Dul. Nang watuk ya aja ngegas ngono. Ditutupi. Nggih, Pak. Hei, kandhani. Aku serius iki. Kena watuk ditutupi. Oleh penyakit. Iya to. Oh iya, iso nular-nular ngono kae. Iso nularke flu, cacar air, TBC. Ora ngeri kowe. Ngandani nek. Virus flu iki, virus watuk ngono kuwi iso cepet banget, 300-an kilometer per jam. Kaya kowe nek balapan ning banjir kanal iki lho. Sik. Balapan kok ning banjir kanal to, Pak? Nyemplung. Lah iki wis buan kebersihan. Nah. Begitu. Nek watu ditutupi. Nggih, Pak. Nggo tisu, nek ra duwe tisu ya sapu tangan. Ora duwe aku, Pak. Iya, kowe iki aneh kok kowe mukan teko rene nek wis ngerti waktu tutup karo masker. Nek karo masker yo panggungane tutupi. Sapu tangane, kok sapu tangan tisu nih aja dibuang kono. Mate penyakit. Oh iya, Pak, Pak.